ngomongke bab salat. Kanjeng Nabi dawuh ana wong 10 sing salate ora ditampa ya. Wingi sing tak omonge gak 3 to nggih. Ya engko tak baleni meneh nek ora tak baleni lali sing 3 kuwi. Nggih ta nggih? Panci nek kita ningali dateng dawuhipun Allah salat ki perlu digatekake bab penggawe sing abot tur angel salat niku. Ndelok ayate Allah wasta'inu bis-sabri was-salati fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ningali ayat menika pancen salat ki penggawe abot tur angel. Nggih nonton. Abote pripun? Cobane wong salat niku werna rupa. Mila kula panjenengan kon tansah nyuwun pitulungan karo Gusti bisa sabar, tabah oleh padha nindakake salat 5 wektu. Uraken Kanjeng Nabi dawuh ana 10 golongan sing salate ora ditampa dening Gusti Allah. Sepisan ya ki wong sing nek salat ora tau gelem jamaah. Nggih. Salate dhewean atine bak-bakan ditambah wacane ora patek fasih. Ya wis kaya ngono kuwi le salat kerja bakti ngono ae. Wis ora ditampa terus ora oleh kan iki setunggal. Sing nomor 2 sing ora ditampa karo Gusti Allah wong dadi imam ning ora dicocoki karo mulane ora semangcok krangsangan daftar ke imam kepenak dadi paham ya. Sing nomor 3 yaiku wong sing salat ning wis kewajiban zakat ora tau mbayar 3. Terus sing nomor 4 sapa? Ingkang nomor 5 sing ora ditampa salate menurut ngendikane Kanjeng Nabi rajulun mamlukun abikun. Wong sing dimiliki dening wong ning dheweke lunga ora pamit. Kula tak takon saiki Pak Bu. Nek anak karo wong tuwa kuwi sing kuwasa anak apa wong tuwa? Anak nguasani wong tuwa apa wong tuwa nguasani anak? Wong tuwa nguasani berarti anak niku dadi tanggungane tiyang. Saiki tak takon meneh. Nek wong bebojoan lanang oleh wedok kosek to iku kuwi sing nguasani sing wedok nguasani sing lanang apa sing lanang nguasani sing wedok? Sing wong lanang nguasani wong sebab sing wajib aweh nafkah sing jalur ra ngoten to nggih. Ha iki dieling-eling. Nek kula sampeyan rumangsa dadi anak aja cok lunga ora pamit karo wong tuwa. Jenenge nek wong lunga ora pamit ki apa? Dene ngerti. Ya. Jadi kula sampean kuwi nek lunga kok ora pamit wong tuwa mongko jende wong tuwa niku kula sampean kuwi salate iki ora ditampa lho karo Gusti Allah, Kang. Ha wong minggat kok. Rajulun mamlukun abikun. Wong wedok ya ngono yu. Jande bojo apa ora kowe? Sing jande bojo kuwi nek lunga pamit bojone aja teko. Wong wedok ya ndek bojo lek lunga ora pamit bojone jenenge wedokan minggat kuwi. Ya. Kuwi salate ora ditampa karo Gusti Allah lho. Kayak ben krasa. Ana ora to, Kang? Bojone sapa? Iki kula matur ngaten iki meng benerake lelakone awake dhewe iki lho. Dicocokake karo dawuhe Kanjeng. Niki antawisipun sing ora ditampa salate dening Allah ya senajan salat ya senajan jamaah. Ning kok dheweke iki nglakoni minggat
Minggat ki apa to? Ayo lunga ora pamit kuwi to. Niki kok salate ora ditampa karo Gusti. Mula sing paling apik kuwi nek wong wedok arep lelungan ya pamit sing lanang. Bapake kula tak ngaji Selatan nek sampean rindak ya monggo tak derekke nek ora kula nyuwun izin ngono. Senajan arek ngaji ki pamit. Ya. Lah wong lanang ya ngono, Kang. Senajan ora ndek kewajiban pamit karo wong wedok ning nek arep lunga ki aweh weruh ngono lho. Biangmu aku tak selasan ngono. Sebab napa wong lanang ki nek lunga cok ora pamit ora mau sing wedok, iki kok nek ana daya goleki sing wedok ki lek semaur tok muni, "Ah mbah bapakne ki minggat nandi muni ngono ki." Senajan wong lanang nek lunga ora pamit karo wedok tak dinggat-inggatke lho Kang ya. Terus napa Den? Mulane monggo ngaji iki genata lelakone awake dhewe urip. Nek cara Pak Suwam mau nanduri apa? Nanduri sawah sing arep diundhuh sok kuwi to. Wong donya iku mazraatul akhirat, donya iku sawahe akhirat. Ya iki antarane lek nandur ngoten iki. Kula sampean anak jane wong tuwa arep lunga, pamit karo wong tuwa njaluk izin. Wong wedok duwe bojo, bojone jeh urip, arep tindakan monggo dipamiti bojone. Wong lanang arep lelungan, ya senajan ora wajib, nih ya wong bojone jeh urip, wae weruh ngono lho. Ya, pemane arep Magelang apa arep ngopo ngene ngomongi. Iki. Niku amrih saenipun sedaya. Ben kula sampean ki salate ki ora ana resiku, ora ditampa karo Gusti. Niki wong jenengane lunga ora pamit ki aja meneh kok mung wong biasa. Panjenenganipun Nabi Yunus nalika dakwah teng kaume lak pancen atos dora manut. Wah niku lak Nabi Yunus niku lak ya hitungane napa jenengane mutung. Terus masyarakat tinggal lunga. Bareng tinggal lunga, le lunga ki nang negara liya nyabrang numpak perahu. Wah tekan tengah-tengah lautan kok perahu mogok. Diteliti napa apa mesine rusak apa-apa. Nek didelok mesine ora rusak. Ning kok ora iso mlaku. Akhire wonten carane saiki apa ya? Tukang bedheke apa jenenge? Ngujume kapal kono. Kuwi neliti-neliti le ngondo iki ana kawula minggat saka bendarane. Le ngomong niku ana kawula minggat saka. Ayo saiki diteliti. Barang diteliti jebulane Nabi Yunus niku. Niku le tindak niku ora pamit karo Gusti Allah wong mutung. Akhirnya terus dihukum niki karo awak kapal kono. Nabi Yunus iki dihukum jegurke nang segara lho Kang. Dicemplungke nang segara. Wareng cemplungke nang segara caplok iwak. Akhir Nabi Yunus pancen aturane Allah digawe kaya ngono. Ana njero weteng iwak iki ayo masyaallah. Atus akhire Nabi Yunus iki krana rumangsa keluputan karo Allah le lunga ora. Mula aja cok. Ya. Ki bahaya nabi wae mesti dibendu karo Allah. Wah nang jero weteng iwak lak Nabi Yunus nangis karo sambat-sambat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Niki ora leren-leren. Akhire kersane Gusti Allah iwak iki minggir. Mandang minggir tekan nggon pinggiran segara mukok metu Nabi Yunus. Niku Nabi Yunus ya isih urip ning ora daya kaya wong semaput jengkruk.
nang pedenan niku. Iki hukuman saka Allah mergo le tindak ora nabi lho kuwi Kang apa nek kula sampean minggat nek dihukum bisa mudhar. Nggih, niki. Dan Nabi Yunus niku dipun ngendikaaken nang kitab tafsir lenong jero weteng iwak ana sing ngendikake 40 dina. Ana sing ngendikake 7 dina. Nah, urip niku nang jero weteng iwak pancen hukuman saka Gusti. Nah, mula dongane Nabi Yunus nalika nang jero weteng iwak rupane la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Nek kula sampean ki dong dirada rasa awake apa masuk angin apa lara kuwi kok sampean gelem maca kuwi nganti geneping 100 niku mengko karo Gusti Allah arep diparingi enggal mari lek lara. Kepepete ora diparingi enggal mari niki karo Gusti Allah dosane di ngapura kabeh. Mergo nirokake Nabi niku wonten dawuh kaya ngoten. Mula sesuk nek lara ki ora semang nyeneni sapa-sapa terus maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz ngono lara kok criwit sapa-sapa seneni wis jan wong tuwa wis trigis ya nggih berarti ora sabar awake dhewe dicoba lara kon netepi sabar sabare ngene iki wae antare lesane kanggo maca tasbih Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz iki sing nomor 4 sing ora ditampa salate ya kuwi wong sing lek lunga ora wis paham dieling-eling ya wong wedok-wedok kuwi lho yo pamit senajan arep ngaji niku luwih utama wong lanang ya ngono Kang senajan arep ngaji ya aweh weruh karo bojone aja teko nglimpe lunga engko ndak diinggat-inggatke ya. Nomor 5 ngendikanipun Kanjeng Nabi sing ora ditampa salate dening Allah rajulun syaribul khamri mudminan. Wong iki anggere cok ngombe arak nek jaman biyen iki arak niku salate ora bakal ditampa karo Allah. Malah wonten hadis sing kang ngendikaken ana wong iman karo Allah. Padahal tak contohke kula niki wong iman karo Allah. Ning kok dina sakniki Selasa apa ya yu? Selasa legi ya, kula dina Selasa legi kok ngombe arak senajan orang nganti mendem le ngombe iki mung sak cendok sithik. Begitu arak niki mlebu teng weteng kula bleng iman kula niki kesah. Nek urung 40 dina iman kula niku dereng wangsul teng ati kula. Dadi upamane kula niki Selasa legi saiki minum, sok Selasa legi ngarep kok mati insyaallah bi ghairi hisab. Lek mlebu neraka kuwi lho yu. Ha wong mati ora nggo iman kok priye? Medeni, masyaallah. Lah sing jenengane arak ki apa to? Nek cara ngendikanipun kitab sing jenengane arak kuwi kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Omben-omben sing marake mendem ya kuwi jenenge arak. Dadi nek saiki ayo pirang-pirang to ya. Ana KTI. Ana apa meneh? Ora ngerti ngasih jenenge ya. Tapi kabeh-kabeh ayo marake mendem to, Kang. Pokoke kaidahe niku sing jenengane arak kuwi endi-endi omben-omben sing marakake mendem kuwi hukume arak. Nek diombe tetep ngilangke iman. Mula wong sing ahli ngombe omben-ombenan sing mendem iki salate ora bakal ditampa dening Gusti Allah. Ngati-ati nek kula husnudzon
nek panjenengan sedaya sing sepuh-sepuh ahli jamaah ngaji ora bakal sing do ngombe. Ning sing perlu diwaspadai niku anak putu kula panjenengan sing ijeh rada agal-agal niku nek sing cilik mulu urung wis rada agal niku krana srawung niku bisa uga leres mboten wong kejane arek ora ning karo kancane njajal enak banget wis tak gratis ayo gelem akhire monggo anggere wis ngombe sepisan niku mesti ketagihan wis ora kena ora niku saking menika monggo awake dhewe lek njaga putra wayahe aja nganti putra wayahe niki dadi wong sing ahli minum barang-barang sing diharamke dening Gusti. Dadi masalah arak niku awet zaman rumiyin sampun dipun haram. Nek biyen ke Islam anyaran ngoten arak niku dereng diharamke. Dereng dipun aramaken. Ning mandang para sahabat kuwi gek arak urung diharamke, mungkin dilalah arep jamaah ki ngombe. Nang masjid mabuk. Terus akhire karo Gusti Allah dituruni ayat arak niku diharamke, ora entuk. Ngoten nggih. Terus dijawab karo keterangane iki nenggon ayat kuwi sing terakhir niku la yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Cara jawane wong-wong akeh padha matur karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hukume main, hukume ngombe arak menika pripun? Allah le maringi jawaban, qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. Main ngombe arak kuwi dosa gedhe. Ning ya ana manfaate kanggo menungso. Nah manfaate nang mbek endi? Manfaate wong ku nek main kuwi ora kangelan rekoso nek menang batine akeh. Leres mboten? Wis tau tuku nomor kang kowe? Tuku nomor kan ming 1000 amal nomere sing dituku rada akeh ya oleh ya atusane won nggih nggih. Ha niku manfaate teng niku niku. Ha nek arak manfaate arak iki kaya ngopo? Mong ngombe arak kuwi iso ilang susahe, ora kelingan utange. Leres napa mboten? Mula wong anggere mendem lak teko ngomel, ora kelingan utang, ora kelingan apa-apa, seneng tekoan. Niku manfaate main, manfaate ngombe arak. Ning Allah negasaken wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Tapi manfaate karo dosane iki gedhe do. Mula lajeng dipun haramaken tiang Islam sama ngombe arak. Niki ayat kados mekaten keteranganipun. Mula teng mriki Kanjeng Nabi le dawuh termasuk nomor 5 sing ora ditampa salate dening Allah ya kuwi wong sing gaweane cok seneng ngombe. Muga-muga kula panjenengan direksa karo Allah. Aja nganti kepengin, aja nganti ngicipi. Allahumma muga-muga dipun tebihaken saking minuman-minuman ingkang dipun haramaken dening Gusti sing marakake ngrusakake dhateng amal ibadah kula panjenengan sedaya. Nomor 6 sing karo Gusti Allah salate ora ditampa ya kuwi imraatun zaujuha sakhitun alaiha. Wong wedok sing dibendoni dijengkeli karo bojone kapok kowe. Ya. Dadi wong wedok nek neng-nengan karo sing lanang kok jengkel, salate wong wedok ora ditampa karo Gusti Allah. Wis kono dene kok ana wong bebojoan kok neng-nengan wis ana 3 sasi urung. Wah kaya ngono kuwi ngrusakke ibadah. Mula monggo awake dhewe ditlateni aja maneh kok karo bojo, karo wong liya ya aja awake dhewe iki padha-padha wong Islam, aja nganti do nglakoni neng-nengan utawa cara Jawane napa?
Jotaan aja tenan. Ana keluputan kekeliruan lumrah wong jenenge menungso ning nek wis sadar mbok iya enggal ngapuran leres napa mboten? Menungso nek kon lepas saka luput mboten saged. Kon lupas saka kleru mboten saged wong pancen menungso panggonane luput lan lali. Ngendikane Kanjeng Nabi al-insan mahallul khata' wan nisyan. Ning kula sampeyan iki nek luput nek lali ya aja terus berbablaske lek neng-nengan. Wah, mergo apa kok sepele wis pokoke antipati rujak sentul kowe ngalor aku tak ngidul dadi kayu ora arep noklek dadi godhong ora arep nyuwek dadi banyu ora arep nyawuk. Wah masyaallah kuwi nek nganti ucapan kaya ngoten niku bakal ndaftarke neraka niki. Kula sampean mboten dipun parengaken. Kanjeng Nabi menika le dawuh, ingsun ora bakal nyafaati maring umatku sing padha neng-nengan. Dadi wong angger neng-nengan ki tekan mati urung halal-halalan, iki sok nang akhirat ora bakal oleh syafaate Kanjeng Nabi kok. Mila monggo awake dhewe le do ngaji do ditlateni sak derajat sak pangkate apa sing dingerteni dilakoni saka sithik ditata lelampahan kula panjenengan iki sakjroning urip nang alam donya iki muga-muga ling nglakoni lelakon-lelakon iki lelakon sing diridani dening Gusti sing dadekake lantaran kula sampeyan mangke awit mati mlebu nang luwangan kubur nganti tekan nang dina kiamat diparingono slamet saka siksane Gusti. Allahumma iki monggo dijaga salate direksa kanthi jamaah sak derajat sak syukur bisa 5 wektu jamaah terus ning mepete urung bisa ayo pokoke sedina sewengi iki aja nganti suwung sengko jamaah ora ketung pisan pindho ning sedina sewengi iki aja nganti suwung sangka jamaah. Usahane sak bisa-bisa diusahano dina sewengi iki ora pedhot lek jamaah 5 wektu niku. Ning wong jenenge menungso, nggih napa mboten? Kadang-kadang lah ya kerepotan ora iso. Leres? Monggo kita bareng-bareng do ikhtiar madosi ridane Allah kanthi lantaran antawisipun salat kita ingkang lemang wektu direksa kanthi bab panjen ya walau sampun kula aturaken panjen salat ki penggawe abot tur angel tur abot. Wah seangele pripun alah salat iki nek diteliti lek maca Fatihah iku keliru sak huruf batal kok salate Kang. Keliru sak huruf Fatihah niku batal salate. Ning ki arek ora tak kandhake karo sampean minta ngertekke wae. Ya, berarti jumlahane salat iki angel niki nggon bab maca Fatihah. Apa meneh kok kurang Fatihahe kok kurang alah ora kanggo salate Kang. Masyaallah. Nah iki sakniki sing dadi perbincangan nang kalangan Islam. Wong maca Fatihah ki lak ana sing ora nganggo bismillah. Ana apa ora? Ya sing terus terang nek wingi-wingi aku sing krungu wong-wong Muhammadiyah ki nek maca Fatihah kan ora gelem nganggo bismillah. Terus napa mboten? Ning sampean tak keliru. Cara pendapate Imam Syafi'i Bismillahirrahmanirrahim niku ayatun min ayatil Fatihah. Jadi nek maca Fatihah kok ora nganggo Bismillahirrahmanirrahim iki berarti nyuda sak ayat. Nek sampean salat kok ora nganggo Bismillahirrahmanirrahim, salat sampean ora bakal kanggo nang kersane Allah. Bab ngurangi ayate iki sing perlu diteliti. Pingenane ki ana wong sing tak omong ngono, andene teng Mekah niku kok nek dong jamaah niku kok mboten imame kok ora maca bismillah Mbah Kyai. Wah aku ora krungu. Kayake maca bismillah ning lireh, aku ya ngono. Ha nek ora ngandel kono cedhaki imame takoni. Dadi nek nang Mekah Madinah iki pancen
bismillah iku ora dirungokke. Dilirih. Ngoten. Yang banter itu kok alhamdulillahirabbil alamin. Ngono nang Mekah. Ning maca bismillah ming mboten seru lirih. Ha nek ora ngandel sesuk rono jamaah kono. Engko jejer karo imam, nganggo takbiratul ihram lak muni bismillahirrahmanirrahim lirih. Paham ta mboten? Lah niki milosake kita teliti sing ora ditampa salate dening Allah miderek ngendikane Kanjeng Nabi mau ana 10 iki gak oleh nenem ya. Nggih. Nomor 1 wong sing ora tahu jamaah. Nomor 2 wong salat ning ora tahu bayar mongko wis kewajiban zakat. Nomor 3 wong dadi imam ning ora dicocoki karo makmum iki salate ora tampa. Nomor 4 ya kuwi wong sing lunga ora apa sampean lho sing muni aku ora lho ya. Nggih. Nomor apa jenengane 5 sing ora ditampa salate maring dening Allah ya kuwi wong sing seneng ngombe arak. Nomor 6 sing ora ditampa salate dening Allah wong wedok sing dibendoni karo bojone. Mula monggo kula sampeyan leda bebrayan urip antarane wong lanang karo wong wedok monggo dijaga sing sae niru tindakane Kanjeng Nabi supaya kabeh mau bisa barokah dunyane barokah akhirate bisa slamet donya slamet jenenge wong bebojoan ki ya kadang-kadang ya cok jengkel ya yu ning aja diterus-teruske nek jengkel ya wis lebare ngapuran aja neng-nengan wong bojo kok dadi siji sak omah kok kepethuk ora tau takon sing wedok ya ngladeni nek ngladeni ya teko sing lanang ya ora tau aro-aro dicepai teko mangan teko dintekke iki dadi edan kabeh nggih niki monggo kabeh mau dijaga kanggo nggayuh ridane Gusti. Angen-angen kabeh mau nek dibalekke nang ngendikane Kanjeng Nabi kafa bil mauti wa'idho. Dados pati niku pancen kena kanggo pituture awak kula panjenengan sedaya. Leres napa mboten? Upaminipun tangga kula panjenengan sakniki sedo kula panjenengan takziah ayo ya tanggaku saiki sedo aku kira-kira kapan kan kedah takon awake dhewe bab menika dialap dadi pitutur tiyang menika nek kersa ngalap pati dadi pitutur insyaallah atine tansah gelem bali maring Allah lan atine iso diparingi istiqomah mergo kelingan maring tekaning satrasipun perlu kula ngaturaken nggon bab mauludan maabah maring Kanjeng Nabi. Pungsal wangsul dipun dawuhaken dening para ulama khususe nek wulan Mulud kula panjenengan kon padha ngokeh-okehke le hormat maulude Kanjeng kula kemutan setunggalipun sejarah zaman rumiyin menika wonten setunggalipun sahabat menika masyaallah kalian Kanjeng Nabi menika remengne ngungkuli kabehane sing disenengi nang alam donya. Dadi kalian Kanjeng Nabi menika remenipun sanget-sanget. Lah niki dilawas tunggal wekdal dicoba karo Allah. Karo Kanjeng Nabi ki sedina sewengi ora iso weruh. Ambuh mergane napa mboten ngertos ning ora iso weruh karo Kanjeng Nabi sedina sewengi. Kuwi ambakipun susahe pol. Terus akhirnya nang Masjid Nabawi niku bengak-bengok undang-undang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah sak piturute badanipun menika noleh-noleh tetep ora preso Kanjeng Nabi. Ampun sinareng sampun badhe minggah jamaah salat.
panjenenganipun menika ngadang Kanjeng Nabi. Ning kok dilalai Kanjeng Nabi iki lek miyos ora nggon biasane. Nggon sanese cara kene biasane ki metu ngarep metu kiringan. Niki nggih mboten semerap malih. Akhire terus nderek jamaah. Rampung saka jamaah, sahabat niku terus nunggu nang burine Kanjeng Nabi. Pokoke engko angger Kanjeng Nabi wis miyos, gelek arep tak candhak, arep tak salami, tak ambungi tangane. Saestu sinareng sampun rampung bubar salat, Kanjeng Nabi jumeneng terus ditubruk mon tanduk salaman karo nangis. Terus karo Kanjeng Nabi didang. Ana apa? Kowe kok nangis, rupamu kok pucet, apa entes lara? Mboten Kanjeng Nabi. Ha kok pucet, apa lesu urung madang? Mboten Kanjeng Nabi. Ha ngopo? Wong ora lara, ora lesu kok pucet, ketoke lemes temen. Sisah Kanjeng Nabi. Apa sebab susahe? Susahipun kula menika sampun sedinten sedalu mboten semerap wajah panjenengan Kanjeng Nabi. Kula menika sisahipun kuatos mangke nek ngantos teng akhirat kula niki petal kalian panjenengan mboten kepanggih panjenengan kula niki dadi apa niki. Mikire ngoten. Sahabat niku lek mikir tekan semono. Akhiripun Kanjeng Nabi menika dipun maturi ngaten menika nggih mrebes mili. Kok tekan semono maabahe sahabat niki wae. Mboten atawis dangu malaikat Jibril rawuh mbeta ayate Allah. Diturunke nang Kanjeng Nabi. Mayyuti'illaha war rasula faulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ayat niki dipun turunaken cara jawane sapa wong sing taat maring Allah lan Rasul. Wong-wong iki mau besok nang akhirat bakal karo Allah didadekake siji maring wong-wong sing padha diparingi nikmate Allah. Ha sapa minan nabiyyin didadekake siji karo para nabi. Wasyuhada lan karo wong-wong sing padha mati syahid. Wassolihin lan didadekake siji karo wong sing saleh-saleh. Apik-apike kekancan nang akhirat ya kekancan karo wong-wong kuwi. Dadi siji nabi, dadi siji syuhada, sholihin, ulama. Iki pancen apik-apike kekancan nang akhirat niku teng mriku niku. Lah mula monggo. Kula panjenengan sak mangke pupung isih menangi sasi mulut sampun kula aturaken gek Selasa. Supaya kula panjenengan iki digolongake golongane wong sing maabah maring Kanjeng Nabi. Kula panjenengan aja pedhot-pedhot le ngegungke maulude Kanjeng Nabi. Ya kuwi tata carane le jamaah diniati niat ingsun derek tindak lampahe Nabi uga mumpung wulan mulut aku le jamaah kanggo ngegungke maulude Kanjeng Nabi. Dadi jamaah kanggo ngegungke maulid Nabi iki diniati nang ati dados. Paham mboten? Sampeyan ngenehke dhuwit mbok karo anake, mbok karo putune, mbok karo bojone nang ati niat ingsun sedekah maring anak, niat ingsun sedekah maring putu, niat ingsun sedekah maring bojo karo kampas piras pantes tak nggo ngegungake maulude Kanjeng niku sampean yo klebu golongane wong sing ngegungke maulide Kanjeng Nabi. Angsasi mulut nek kula panjenengan ora iso nggunakake kesempatan engko nek wis ditinggal wulan mulut ya oleh ketemu meneh setahun meneh. Laras rawadan. Mila niki ingkang penting
wonten ing wulan mulut kula panjenengan muga-muga iso ora ana pedote le nderek-nderek ngegungake wiyosane Kanjeng Nabi. Terus meneh apa ayo termasuk maca selawat. Sing biasane nek maca selawat kesedina paling akeh ping 100, pupung wulan mulut monggo ditambahi. Tambah pira sak karepmu arek tambah 1000 ya luweh. Ngoten ta nggih? Wong maca selawat iki nek ping 1000 ki ya ora suwe niku Kang. Nek dilegake ora nganti sak jam kok. Pitados napa mboten? Niku maca selawat. Wong kula wis tak jajal kok gek mben nika. Numpak mobil bali pengajian saking Semarang. Timbangane turu eman-eman wis jajal wong aku ora nyupir aku njagong nang jejere supir aku tak nggodhoki tasbih tak maca selawat tekan ngomah ki jajal oleh pira kula maca selawat saka Semarang tekan ngomah niku oleh 12.000 ala yo berarti to niku ya nggih napa mboten ana turu ayo malah meng oleh mari ngantuke tok lho niki dadi apa-apa ki tak pikir garek lek nata penggalihe karo carane le nindakake niki saged. Lah terus kula niki ngekelingan meneh ngendikane Kanjeng Nabi man qara'a suratal ikhlasi marratan faka'annama qara'a sulusal Qur'an. Sapa wonge maca surat Ikhlas sepisan wong iki karo Allah diparingi ganjaran padha karo maca Quran 10 juz. Nek le maca surat Ikhlas iki ping pindho diparingi ganjaran padha karo maca Quran 20 juz. Nek le maca surat Ikhlas iki ping 3 diparingi ganjaran padha karo maca Quran 30 juz katam. Kula wingi dina wingi tak jajal. Kula niku dina wingi ngaji nang Wonosobo. Tepate nang Kalilawang Garung. Wis aku saka omah tak njajal bismillah maca kulhu. Tak ora omong tak maca kulhu saka omah nunggang motor plek mangkat kula nyekeli tasbih maca kulhu tekan nggone pengajian ku tak hitung kok ya mesal lumayan to oleh ping 1230 surat Ikhlas. Ha iki nek upama iku upama kok ditampa karo Allah saben-saben ping 3 katam Quran aku katam Quran ping pirang-pirang atus lho kuwi Kang. Nggih ngoten. Nggih ngoten. Dadi kula sampeyan iki mulane monggo apa-apa kuwi dingilmoni ben kula panjenengan iki bisa duwe keuntungan sing agung ana ing ngersane Gusti Allah. Iki mula monggo kula sampeyan arep deres Quran upamane ora kuwasa wong arep namarke tulisan ya wis ra patek cetha nggih napa nggih diwehi kacamata yang dilalai wong pancen biyen durung tau ngaji Quran ya tetep ora iso. Leres mboten? Ya mula monggo ditlateni lek maca surat Ikhlas. Paham mboten? Nek surat Ikhlas senajan ora iso maca ning akeh sing apal. Pitados? Nggih. Ana sing ora ngaji jajal tak udahi tulisan surat Ikhlas tak kon maca ora yu waca ora iso. Nek senajan ora iso maca nek yu ora sampean maca surat Ikhlas ngono ki iso kok. Kul huwallahu ahad kok iso. Leres mboten? Dadi nek surat Ikhlas kuwi senajan ora iso maca ning akeh-akeh wong kuwi do apal. Mula Kanjeng Nabi le dawuh, sapa wonge kok gelem maca surat Ikhlas nganti ping 3 ambalan wong iki diparingi ganjaran padha karo maca Al-Qur'an 30 juz katam. Wis tahu sampean jajal ngatamke Quran? Mbok jajal engko pirang dina ngono lho Kang. Nggih. Jajal. Kula niki wis tahu jajal jungkung ngatamke Quran, maca Quran niku.
Mesa sedina sewengi ora rampung ya Kang. Mboten rampung niku. Wis tak jajal tak ngetes awak maca Quran sak katame iki pirang wektu. Ha niku kok sedina sewengi kok mesti ora rampung. Akhire nggih mesti 2 dina punjul sewengi niku gek rampung. Ha wong kaya kula lek maca ya ora patekno iso kok ya. Apa meneh sampeyan. Nggih. Mulane monggo lah awake dhewe bareng-bareng alon-alon ya. Nggih nggih. Nuwun sewu. Niku pancen aestu. Ha nek bocah-bocah sing do apal Quran kuwi mono upamane do jungkung ini sedina sewengi jan saged katam niku lari-lari sing do apal Quran niku. Ha nek kados kula niku wong Yasin ora patek apal lah ya. Mulane nganti 2 dina sewengi deres Quran gek katam. Wah ya jan ngampet madang ngampet ngombe lho Kang kuwi. Ngampet turu barang niku. Masyaallah. Ya pancen tak rasak-rasake wong iku nek arep kepengin gayuh kenikmatan akhirat kudu gelem nang donya iki nglakoni rekoso merangi hawa. Terus napa mboten? Ora turu lah ya perangan karo hawa nafsu ya Kang ya. Nggih napa mboten? Aku lah sampean kadang-kadang lebar maghrib ngantuk kok. Nek kesel kae terus kesel lebar asar adus terus madang ngejajar lak celangaban. Ha niki kok garek arep maghrib ki ngantuk ge turu apa ora? Nek kula sampean kalah le perang karo hawa nafsu mesti turu. Ngo kadang-kadang nek turu ora krungu maghrib dadi ora maghriban ya. Leres napa ten? Lah niki dadi masyaallah njen awake dhewe iki perangan karo hawa nafsu ki jan yo ketoke mung sepele ning abot tenan. Nggih napa mboten? Terutama nek esuk kuwi lho Kang. Tangi gasik iki ya termasuk perangan karo hawa nafsu. Nggih napa mboten? Anak le turu le mapan gasik ngono insyaallah le tangi ya iso rada gasik ya. Ane nek bengi le melek nganti jam 2 jam 3 terus mapan turu kadang-kadang ora krungu subuh begitu ngelilir malah srengenge meletek. Nggih ngoten. Lah niki mila abote awake dhewe urip nang alam donya iki karo Allah didhawuhi kon merangi hawa ora ana sing jenenge hawa nafsu ki ngejak nang kebagusan niku mboten wonten. Nang Quran wis dijelaske. Nang juz 12 sampeyan maca. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'amaratum bisu. Sing jenenge nafsu niku mboten wonten kang ngajak sae. Nafsu ki anane ngejak Allah. Sampean arep ngaji ngono kuwi wae gondeli kok mbok rasah mangkat to wong grimis. Engko ndak mangso angin. Niki nafsu lho Kang. Lha sebenarnya wah masyaallah. Esuk kae nek arep tangi wis krungu adzan subuh. Arek tangi nafsune ngandani ge adzan. Ijeh kasih engko wae nek wis arek kamar. Ha terus tenan manut turu ler ngono kuwi ora krasa ngerti-ngerti nglilir wis jam 6. Nggih mboten. Iki jenenge nafsu niku mboten wonten sing ngajak apik niku mboten wonten. Nafsu iki anane mesti ngajak Allah. Iku dawuh Allah nang Al-Qur'an. Mongko sing paling nyebeli niku lho Kang. Sampeyan tak kandhani ya. Gusti Allah ki ndadekke kula sampeyan menungso iki sakwise dadi nang jerone kene iki lak dikeki werna loro. Sing sebelah tengen niki ana jenenge akal pikiran karo ati, nggih to nggih. Njur sing sebelah meneh ana jenengane hawa nafsu. Niki antarane ati karo akal pikiran karo hawa nafsu ki ora rukun. Gerak-gerak terus
Nek ati, akal pikiran iki ngejahe apik. Njo ngibadah, njo tahajud, njo jamaah, iki ngejahe ati. Ning hawa nafsu ora usah mending. Masya Allah, niku kaya ngoten niku samben dinane. Mongko sampean tak kabari, nek kula sampean wonge iki suwe-suwe lak tuwa to ya. Nggih mboten? Kula niki mau arek mangkat rene iki ngilu lho, Kang. Aku tangi turu tak ngilu. Wah, mandang roh rupane aku kok gelo to aku. Aku tak angen-angen aku kok dadi tuwa iki lek tuwa iki pel kapan. Kok ora krasa to lek tuwa iki pel kapan iki jan ora ngerti. Iyalah, aku wis tuwa. Tuwa ki men wujude lahir raine sak awake. Ning jerone kene sing jenenge hawa nafsu ki aku ora gelem tuwa. Ayo. Pitados? Saiki tak contoni wis, Kang. Aku nggawa contoh kok iki. Ya. Tak contoni. Niki ben gamblang kok. Tak contoni. Nek niki ngarani sampean duit piro? Piro? 50.000. Nek niki sampean upama tak wehi sing abang karo sing biru ki milih endi? Aku ora milih sing biru. Iki mergo sekolah sampean kalah karo hawa nafsune. Iki nyatane nek hawa nafsu kuwi ora gelem tuwa. Hawa nek duit milih sing akeh kok. Nggih mboten. Ane nek salat kok milih sing cepet. Ya Allah, niki buktine nek sing jenenge hawa nafsu ki ora gelem. Mula monggo awake dhewe ditlateni le do ngaji kaya ngeten iki, muga-muga karo Allah diparingi pitulungan. Bisa le merangi hawa nafsu, bisa diparingono tabah lan menang. Insyaallah nek kula sampean urip nang alam donya ki le merangi hawa nafsu diparingi bisa tabah lan menang, kula panjenengan mati sak mangsa-mangsa karo Allah tetep arep diparingi mati sing husnul khotimah. Dadi perang karo hawa nafsu niki monggo digatekke tenan. Dene senjatane pirang-pirang werna. Ulama wonten kang dawuhaken merangi hawa nafsu kuwi antara lain kowe ngajekno zikir, pendak lebar salat. Alhamdulillah kula panjenengan mbah sak derajat sak pangkate wis do bengat toreko anggere lebar salat ora ketung mbah ping pira nggih. Iki niki lha ya merangi hawa nafsu. Yo ana maneh sing dawuh merangi hawa nafsu ki nganggo senjata apa? Diajekake pendak lebar salat maca ayat kursi ping 3. Niki nggih kula panjenengan dilakoni sebab napa niku kanggo alat merangi hawa nafsu. Supaya kula panjenengan iki le perangan karo hawa nafsu diparingi bisa menang. Nek kita niki menang le perang karo hawa nafsu, Gusti Allah tetep njanjekake kula panjenengan iki arep dipapakake nang swargane Gusti. Sebab nek menang karo hawa nafsu kuwi kelase nang alam donya, kelase wong sing takwa. Kelase wong sing wedi maring Gusti. Mongko Quran wis cetha-cetha le ndawuhake wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wong-wong sing padha wedi maring Allah iki besok nang akhirat karo malaikat arep digiring mlebuke swarga. Allahumma muga-muga dijabahi. Ning mlebu swarga ki ya ora gampang, Kang. Sawise diderekke karo malaikat ki malaikat lek ngeterke men tekan lawangan swarga ora nuntun tekan jero. Engko nang lawangan kono wis dilaporke karo penjaga swarga. Sampeyan kok nek wis tekan ngarep lawang swarga kuwi karo malaikat takoni lho yu. Sampeyan iso jawab ora? Monggo lek nakoni cara Arab dadah.
Begitu sampean tekan ngarep swarga terus malaikat ngendika, "Salamun alaikum." Sampean lek jawab piye? Pangestu ngono, ora kanggo. Hah? Jadi kok nek malaikat niku kok takon kali kula sampean, "Salamun alaikum." Kula sampean jawab, "Waalaikumsalam." Teptum. Ayo. Teptum ki cara Jawane baik-baik saja. Terus sampean le jawab thayyib, ngono. Iki anggere iso jawab rong perkara iki. Waalaikumsalam karo thayyib iki terus malaikat ngendika, "Fadkhuluha khalidin." Jo Kang Jo. Ayo. Kose kok kan mlebu. Lha niki kaya ngeten iki, wah jebule acara mlebu swarga ki ya ora gampang. Ming jawab rong kalimah iki ora tau ngaji ora teyeng kok cara Arab e. Nggih napa mboten? Wong kadang-kadang ngerti Arab ora ngerti Jawane kok. Wong pitakon, "Salamun alaikum." Selamat kowe kabeh. Ya iku lejep pendan jawab, "Waalaikum." Alhamdulillah paringi selamat malaikat. Teptum do waras. Thayyib alhamdulillah waras ya. Lah niki nek wis iso jawab niki gek diperintah fadkhuluha khalidin. Niku kula panjenengan benjang teng akhirat kaya ngoten niku. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Amin. Ane nek nang donya ngaji ora tau mangkat. Jamaah ya ming kala-kala. Nggih. Ha iki wah engko ya repot nek lek perang karo nafsu ra iso menang. Nggih sampun. Gusti Allah le ngendika, "Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara." Wong akeh sing ora padha iman maring Allah wong padha kafir iki mengko digiring gawa nang neraka ila jahannam zumara. Walah masyaallah nek wis dipapake nang neraka niku ora ana rampunge, hum fiha khalidun. Wong-wong kafir niki mengko nek wis lebokke neraka ora ana rampunge panjen dadi penghuni neraka sakjek njumblek. Mula masyaallah kula sampean kudu syukur karo Allah dene-dene kok kula panjenengan iki dituduhake karo Allah dadi wong Islam. Amin. Iso dadi wong Islam iki cetha-cetha pituduhe Allah. Nek ora oleh pituduhe Allah mboten saged. Apa maneh ming kula sampean wong biasa. Pamanipun Kanjeng Nabi ramane Sayyidina Ali jenengane Sayyid Abu Thalib. Sayyid Abu Thalib niku pamane Kanjeng Nabi. Pamane bapa paman cel niku wong adine Sayyid Abdullah. Abu Thalib niku ramane Sayyidina Ali. Niku krana ora oleh pituduhe Allah ing atase ponakane dadi nabi kekasih Allah niki bapakne cilik kok ya ora gelem melu to. Nganti tekan nalika badhe seda karo Kanjeng Nabi Sayyid Abu Thalib iki dituntun. Paman panjenengan badhe seda monggo kula tuntun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki mesti jawab, Muhammad, aku ki ngandel nek agama sing kok gawa iku hak bener saka ngersane Allah. Ning aku nek melu kaya ngono kuwi aku ki isin karo kanca-kancaku jajan. Ming mergo isin karo kanca nek maca syahadat ki karo Abu Jahal, Abu Lahab, Abu-abu. Kuwi dheweke iki isin. Mergo gengsi nek cara iki ya. Dadi nek kon maca syahadat ki gengsi. Ha niku tekan akhire nggih tetep pejahe mboten saged mbeto kalimah thayyibah. Ning jenenge Kanjeng Nabi. Bapa pamane seda iku ya ora mentala wong bapa paman akhire nyuwunke pangapura maring Gusti. Sak sampunipun Kanjeng Nabi nyuwunaken pangapura dhateng Allah dosane bapa pamanipun Sayyid Abu Thalib. Apa ngendikane Allah?
innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Muhammad, kowe ora iso nuduhke wong sing kok kasihi nang petuduh iku saka ngersane Gusti Allah diparingake marang wong sing dikersakake dening Gusti Allah. Senajan pamanmu ning pancen ora tak kersake oleh pitulung, dheweke tetep ora gelem melu agamamu. Mula saking menika kita sedaya monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya, muga-muga diparingono tabah ledho ngaji. Wong nek diitung-itung kula sampean ngaji ngeten iki ya ora suwe kok. Nek dibanding karo engko uripe nang akhirat niku. Nggih napa mboten? Kula sampean ngaji niki ora ana kok sing betah nganti 100 tahun. Nggih napa? Wong pengajian iki tak hitung-hitung lek lekas pel tahun 97. Nek tekan seprene iki gak pirang tahun, Kang? Niki lek lekas pengajian teng langgar teng masjid niki tahun 97. Dan saiki wis tahun 2022. Lah niku ayo ge antarane 50 tahun punjul sithik to niku. Nggih to? Lah iya, ge 55 tahun. Niki mawon kula sampean wis ngrasake suwi. Nggih to nggih. Ha iki malah ana kok sing mulai ngakas ngaji iki wingi tahun 2000 kuwi njur saiki wis ora rene wong wis mati. Nggih to nggih. Dadi nek diangen-angen kaya ngoten niku ngaji niku ora suwe mangsane. Mulane monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya selagi kula sampean isih diparingi kekuatan lahir batin, jasad isih diparingi kuat, pikirane isih diparingi bening, monggo ditlateni ledho ngaji, ditlateni ledho jamaah, ditlateni ledho wiridan, kabeh kanggo ngadang pituduhe Gusti, kanggo adang-adang rahmat lan ridane Gusti, kanggo adang-adang syafaate Kanjeng Nabi. Insyaallah wong kang oleh rahmate Allah, oleh syafaate Kanjeng Nabi benjang teng akhirat tetep karo Allah didadekake wong sing slamet sangka siksane Gusti Allah. Dipapakake ana ing kenikmatan swargane Gusti. Allahumma amin. Fadilahe tolabul ilmi atau fadilahe ngaji, Kanjeng Nabi dawuh kapan wong kuwi temandang ngaji, mbuh pinter mbuh ora, mbuh melek mbuh ning saka omah lan niate ngaji to lek rene Kang, ngantuk mono wong teko dhewe ra njaluk ya. Niki ngendikane Kanjeng Nabi kabeh gegremet sing nang daratan, sing nang lautan, lan kabeh wit-witan, kabeh para malaikat iki njalukke ngapura dosane wong sing temandang ngaji nika. Kula tak angen-angen nek sing njalukke ngapura kuwi do ora ndih dosa kira-kira lak ya ketampa to nggih. Ha nek malaikat kuwi ora ndih dosa to Kang. Kewan iki ya ora ndih dosa. Nggih to mboten? Wit-witan ya ora duwe. Insyaallah niki kabeh wong kang ngerlik ngaji niate niat krana Allah tetep bali ngaji iki dosane kelong. Niki ingkang cetha nek ndelok fadilahe wong ngaji mijerek ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi nek wis ngerti fadilahe kaya ngono, kok kula sampean meh ngaji pendak seminggu pisan kok ora mangkat, iki pancen kepengin atine atos. Mau niku lek kandak gitu. Qaswatul qulub fi kasratil dzunub. Ati iki iso dadi atos mergo kokean. Ora tau dilongi kok mundhat terus. Mengko jan lek dosa iki lek golek jan teko gamping oleh. Nggih napa mboten? Awong kula sampean iki terus rapopo ngene iki wae. Ora semang wong liya karo anake ngono wae.
Kuwi kok terserah apa-apa kanjur teko anake iki mbah apa perkarane terus wong tuane iki jengkel terus muni aku teko oleh dosa kok piye. Sampean karo bojone Kang. Awak arek madang wis dicepake. Men ora kebeneran lawe kok sing lanang lesu. Ngono cekek dhewe. Ha sing wedok doneke ngono kuwi lara atine apa ora? Ah sing wedok ya muni ya. Ora kok lunggak-gelak ya wis. Ah iki lah ya teko jan dosane teko to. Sepele banget masyaallah. Sing jenenge dosa iki tekane gampang banget. Mula nek kula sampean kabeh iki ora do ngangen-angen awake dhewe, ora semangangen-angen wong liya. Awake dhewe iki diangen-angen. Niki lah kula panjenengan iki nek tekan ditimbali sowan ngersane Allah sak mangsa-mangsa kok urung duwe persiapan iso babakan tenan kok. Estu niku. Mila monggo. Kita menawi ora ketembuh kaya ngapa ikhtiar kita ditelateni ledo ngaji sak derajat sak pangkat awet tiang ngaji menika nggih kula aturaken ngendikane Kanjeng Nabi sing njaluke ngapura kuwi kabeh malaikat kabeh wit-witan kabeh gegremet sing nang daratan nang lautan iki njaluke ngapura dosane. Jadi paling ora senajan kula sampean lek ngaji iki jan ora mudeng blas ning telung dosane. Paham lho mboten? Jadi tak pikir-pikir nek ora mangkat ngaji kok ya cara akhirate lho niku nek donyane ngono ora rugi. Nggih mboten? Wong sampean ngaji rene ya ora nggawa apa-apa. Iya apa ora? Bali saka pengajian kene nggawa apa? Ora nggawa apa-apa to? Nek donyane pancen jan ora ana apa-apane wong ngaji. Ning mangke akhirate kula panjenengan ingkang badhe nampi keuntungan ingkang agung. Pancen sing jenenge ngaji, jenenge salat niku tindakan lelakon sing gawe diunduh mengko ana ing krasane niku ora semang tekan akhirat. Wong ngaji, wong ibadah niki engko anggere wis tekan kuburan, mati leboke kubur niku pun krasa. Wis iso ngrasake hasile le tumandang nang donya niki wau. Lah mila monggo kita sareng-sareng ya ditabah-tabahke muga-muga Allah maring ana pembuka. Dateng ati kula sampean kabeh bisa dadi ati sing padhang, ati sing bening, ati sing gampang dijak tumindak taat maring Allah. Niki penurunanipun namun panjenenganipun radhiyallahu anhu paring wasiat dhateng putra santrinipun. Qala Syekh Abdul Qadir Jailani li ashabi ittabi'u wala tabtadi'u. Niki sepisan wasiate. He anak murid niki wasiate Syekh Abdul Qadir. Kowe kabeh ke dadi menungso, dadi menungso sing nderek karo apa tindakane para wong sepuh. Artine kalau sampean iku lek ngibadahi teko nirokake piwulange wong sepuh-sepuh mbiyen. Wong sanade ngerti sanad ora to Kang? Sanad ki sendeane. Munggahe guru kula sampean ki munggah tekan gurune, munggah gurune iki poke guru kula sampean ki tekan Kanjeng Nabi. Kula sampean ki ngibadahi kon nirokake tindak lampahe wong tuwa-tuwane. Wong sepuh mbiyen ki priye to? Ayo lek salat do jamaah kuwi termasuk tindakane Kanjeng Nabi sak sahabate. Ha iki sak bisa-bisa ditiroke. Kanjeng Nabi sak sahabate nek lebar salat ya nglakoni wiridan. Kula sampean ya sak derajat sak pangkat lebar salat do nglakoni wiridan. Kanjeng Nabi ku setiap saat mesti ngaji. Wong Kanjeng Nabi menika nate
Setunggal wekdal niku mlebet wonten masjid. Niki nang masjid ki ana 2 kelompok. Cara kene sebelah kidul kono sak kelompok, kene sak kelompok. Niki beda-beda. Sing kelompok sebelah kono kuwi kelompoke wong sing padha ngaji. Sing siji maca kitab, liyane do ngrungokake. Sing kene kelompoke wong mujahadah. Do zikir maring Allah. Kanjeng Nabi begitu mlebet prisa ana 2 kelompok niki ngendikane kelompok loro iki apik kabeh. Sing siji kelompok zikir maring Allah, nyedak maring Allah. Sing siji kelompoke wong sing ngrembug ilmu agama, ngrembug tata carane ibadah maring Allah. Akhiripun Kanjeng Nabi anggenipun lenggah mboten jejer wong sing mujahadah ning malah lenggah jejer wong sing ngaji. Dadi berarti mujahadah karo ngaji ki nek didelok ganjarane gedhe ngaji. Mongko ora kudu pinter. Ha yo ana to wong sing ngaji ben biyen wis sprene ora munggah-munggah. Nggih ta mboten? Ha iki kok Kanjeng Nabi kok milih lenggah kok jejer wong sing ngaji. Niki nuduhake kelompok pengajian itu pancen kelompok ingkang paling utama menggawe Gusti Allah. Awit kelompok ngrembug ilmune Allah, sing ilmu iki mau kanggo nata tata cara ngeling ibadah kula panjenengan dhateng Gusti. Mila dipun wasiataken ittabi'u wa la tabtadi'u. Wis kowe kabeh nek kepengin slamet teko do nderek tindakane para sepuh. Wala tabtadi'u, aja semangcok melu sing model-model. Sakniki niki masyaallah. Ajaran Islam sing anyar niki werna rupa. Leres napa mboten? Nggih. Sakniki niki pun teng pundi-pundi ana sing ajarane maca Fatihah ki ora semang nganggo bismillah. Ya kuwi ana. Monggo sampean arep melu ya luweh. Ya. Iki lah ya ana to. Terus ana meneh. Lebar salat ki ora semang wiridan, Kanjeng Nabi ki ora tau wiridan, monggo. Arep ora wiridan luweh. Niki ingkang kene-kene pancen werni rupi. Lan ziarah kubur barang ora oleh, tahlil ora oleh, maca Yasin jamaah ora oleh. Kula ora ana dalile jarene. Monggo. Malah kula niku wingenane nembe ditamoni tiyang sebelah kidul Nggarjo. Ya wilayah jeh melu wilayah Nggarjo. Wadul kalih kula, Mbah napa? Ngen kula niku kiyaine kok mboten patosna waras niku piye. Kok ora waras priye? Pripun wong sakniki niki lare-lare ngaji niku dibubarke niku. Sing mulang niku dispenging mboten pikantuk mulang ngaji. Dadi cacah kuwi ora do ngaji mergo kiyaine niki sing menging. Terus ping kalihipun nyanjangaken nek Kanjeng Nabi ki mbiyen diperintah karo Allah pertama ki salat ki 50 wektu. Tekan akhire disuda dadi 5 wektu. Mula nek wis salat 3 wektu ora semang do jemuahan. Dadi kiyaine niku ya ora tau jemuahan. Iki kiai waras apa ora? Lah niku termasuk sing model anyar niku kaya ngoten niku nek awake dhewe iki ora ngati-ati engko nek katut sing kok ngono ku iso kesasar kula panjenengan. Mula wasiate Syekh Abdul Qadir kowe iki teko nderek karo sing sepuh-sepuh biyen piwulange priye kuwi do digendeleno. Ora semang melu sing model bab ya pancen bola-bali tak aturke aku kelingan gek tahun 82 zaman kampanye. Kula ndek kenalan kok lare Semarang. Niku kampanye niku nyeritake model niku disingirke. Kok apik to?
model wong sing seneng model mesti dedel duel. Oh tak angen-angen pancen tenan. Dadi kula sampean ngibadahi nek meru sing model aja dedel duel kok imane iku lho. Dedel duel lah ya entek to.